Ayo, Bar, buruan berangkat, Bar. Jamnya udah mepet, Bar. Akbar lah kulino, mulut aja gandang budal. Ake, Bar, dan budal, Bar. Dintani Om Baroke iku lho. Kok mesti yo? Lek dibugai angel. Engko lek ana telat mlebu sekolah montro-montro. Sik ta lama, noto buku iki lho. Kok gak mambengi ae noto buku? Kon terusno yo. Sampai kok baleni maneh? Mulai setengah 10 bengi dhek entak kentung sampai cuklek sapu iki. Aja diterus-terusno kok. Wae dolen yo dolen. Jam setengah sama mulai bar wis cukup bar. Kok niku sekolah melbune isu wis agen ndang budal. Wis nak agena ndang budal nak. Budal bar. Iya Mas, sik salim iki lho. Wis Pak Odik, coba ngopengok ae. Mas sangu mah. Kok lek sangu gak lali. Lek PR ae po sampe lali. Huh? Ojo mepet-mepet nek budal sekolah, lek turu ojo bengi-bengi. Iya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kendaraan iki lho kok memel memel memel. Enggak usah ngebut-ngebut, Rok. Walaupun jamnya mepet, hati-hati. Iya, Mbak. Bulan, mau berangkat, Lan? Iya dong, berangkat sekolah biar jadi orang pintar. Ayo, Lan, kalau gitu, Lan. Sekalian tak antar bareng Akbar. Lan. Ayo, Bar, dan berangkat. Lan, kok lek gonceng sing genah? Lek sak karepe dhewe aja bareng aku. Iya, ngono to kok sewot. Kamu turun dulu, Lan. Ayo Lan, kok Dek Buri? Aku gak di tengah, Kak. Dek Buri. Aku kan anak-anak. Dek Buri. Ayo rek ndang budal rek. Kok sen bulet tae? Bulan lo gak Dek Buri, Akbar di tengah. Bulan lek gak gelem diatur, wis mlaku ae sekolah. Erok ndang budal rok, ndang diuripi rok sepeda rok. Ayo ndang budal, ndang numpak Lan. Ojo mepet-mepet. Lah ya apa iki lo gene mek titi. Bukanku gede, Bar. Budal. Yang budal. Sus kan gawe apa, Sus? Wong Mbak Lela masak pindang santen sak wajan. Kon gawe apa aku iki takon? Kok jegidek kae? Gawe mie iki lo. Isu-isu sarapan mie. Sego ya wis mateng, lawo ya wis mateng. Kok ya sik cete-cete ae. Salah gawe misi to pancine cek gedene. Awas ya sampe gak dibersihin nek kono. Engko kontrole jam piro iki, Mas? Engko mari isa, Dik. Diterno barok ae yo. Iya. Tapi wis gak pati abu kok, Mas. Tapi celeki-celeki, Dik. Kate gak celeki-celeki wong jahitan 20 sak mono gedene. Pokok aja sampe telat, Mas, obati. Jahitan iki cek ndang garing. Iya, Dik. Aku kok pengin adus yo. Yo adus, Mas. Sik tapi dilungkas, ngenteni Susi mari masak iku lho. Gak kroso ya, Dik, mari ki posoan. Iya, Mas. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Wis aja kakang gerak kok tambah melok goyang. Tuwek guyon ae. Sampai sono ono kan, Dik? Ono, Mas. Sampo iku lho, sama dalem jeding. Sampo dalem jeding, aduh sasate ora kate, Mas. Mosok sampo gak sampe rong minggu sak botol entek. Ya apa cara gak ini iku lho sampo ditumplek tapi ye. Wis tak tuku sampo sasetan ae. Lek kati kramas baru jopuk, kati kramas baru jopuk. Padokan sampo ae kedonyan. Karepe kepindhawe mi ambek endok, endoke gak ono. Ya lah kepingin ngendok tuku lor lah perasaannya aku ini petek boiler tak iso ngendok dewe. Wis Mas Kral, iku lo sing kate adus, sing masak-masak wis mari. Bismillahirrohmanirrohim. Iso mangan ae wis alhamdulillah rek, gak ngerepoti uwong. Sing seger lek adus. Awas, banyuwe ngeneki perban, Mas. Sus! Susi! Aturanmu masak ya apa sih, Sus? Menisan kok ae tak korai pancine bareng piring iki lho. He! Lapo tengkokku kok gak jambel? Lho iya ta? Lho iya ta, lho iya ta. Wong jelas iki wis nempel di pancimu. Iki bersih, Sus, mari tak umbal. Yo gak ero aku Mbak Lel, moro-moro iki
sandingi kompor kok. Ya berarti logol toko pemean. Ya mosok ngerti. Wong biasane sampean pakai bekas digawe gombal. Arek iki rek, mari tak umbal lo wingi. Gak entos kon iku. Kapok, untung tank topmu gak obong. Sampai ambune sangit iki. Selagi tank top kesayanganku masih bosok ngene lo digawe enak. Kok ya bodoh-bodoh. Wong gombal iku lo akeh. Kok iso tank top logor ya digawe gombal. Hup. Wes anda, ojo nangis. Sampeyan lek nangis, aku kudu nangis pisan, Da. Nek gawe no teh anget anda. Banyu kulo. Yo opo iki? Wawan iki yo ngono cek suwene, nek kok tuku obat iku lho. Karo abundai loro untu. Ditemplei koyo anda pipine, Da. Diolesi minyak kayu putih. Aduh, sembarang karo kok gak gelem sih. Jan kepikiran aku lek bojo loro, Da. Sabar, Da. Ojo nangis terus. Iki lho, Pak, obate. Ndi? Loh, kok koni din sewan? Koni din iki obat batuk. Batukmu sing ngene lho, Bati. Wong bapak iki lho ngongkone Ponstan obat sakit gigi. Salah berarti? Ya salah nemen kon, salah cek suwene tuh obat. Aku tuku dek Pak Kar, Pak Ram tutup. Yo isi jono. Dunda, malu mono yo nda, ancen wawar rodo pelo. Sing loro untu gerang, reweling ngalang-alang arek cilik ae. Engko sore wis nda yo, periksa nang dokter gigi. Apa kamu banyu uyah nda? Wes mas meneng sampean ngoceh aku lo tambah cekot-cekot. Kok dungaren senda loro untu barang. Mangkane sewengi sampean tak delok gak iso turu, glebak glebuk tak kira opo tiba-tiba loro untu. Kene nda tapi jeti nda. Iya iya nda iya. Wes ada. Iki apa obate? Ya iki bener Ponstan obat sakit gigi. Coba no banyuan. Banyu ngombe. Banyu aki. Ya banyu ngombe wan. Gak ngombe obat. Kok iso situasi genting kok ngene sih ngejak tebak-tebakan. Uwes coba no. Iki lo nda obatnya wes teko nda. Saman lengga. Ayo wan cepetan wan. Lara nimbo akon. Coba banyu di cairat aja suwene. Sabar apa iki lo. Ini mimik dah. Dah, aku tak budal kerja yo. Saman istirahat di rumah cendang waras. Pak, jauh duit pak. Kon dua duit eh. Bapak wis mari minus menak no motor mari kok bejat no. Lo kok sih dua duit eh. Agi po pak, aku gak nyekel duit belas iki. No. Kon golek bapak kaya aku. Gak kira ini nemu le. Aku iki enak-enake bapak, masih ngomongi bianter, tapi atine kalem. Kon manut ambek bapak ambek bundamu. Enak uripmu. Wah, sudah bengak-bengok untuk kecek-kecekot. Oh, iya nda, iya nda. Aku tak budal dhisik ya nda. Tati. Wis kono sampean ndang istirahat ngerengek ae. Sampean loro untu, gak tau sikatan sih. Ngawurmuan. Wes tutupan lawangi, aku tak istirahat, ojo rame-rame. Untuk hasil yang memuaskan, semua itu butuh usaha. Masih aku ya pengen ganteng, rek. Ancane Pak RW ku apik wonge. Selalu lek duwe produk api-api, eling nang aku. Lur tak kelur-lur, lur-lur, lulur. Bisa mencerahkan kulit, memutihkan kulit, menambah kegantengan kulit. Semen ados oli apa? Lambemu ados oli. Perawatan aku yo. Deloken kon mari ki kalang ganteng ambek aku le. Perawatan gak apa semen, Pak. Lulur hitam, tam ketetam tam, tam tam. Jalon. Gak wis, Pak. Koyoke gak enak ngono. Proses. Gak ono kabeh sing instan. Ono ane-ane ae. Fungsine apa iki, Pak? Memutihkan kulit. Glowing mari ki awakku le. Lek kone kalah ganteng ambek aku. Delokna aku mari ki. Titik yo mlaku sak mlaku. Dilirik ya merek wedok. Tuku ndi iki, Pak? Dikai Pak RW. Lho, Teh. Mari kecemplung got awakmu, Teh. Iki pisan ngawut. Perawatan aku macak ganteng, kok isone kecemplung got. Ngawut mak mulang. Heh, Lang.
kok ndang kerja? Wis sawan iki, kok malah ndoprok ndek kono. Sik ta lama mari iki. Mbok makmu iku lang bingung ae. Wong Gilang kerja lho gelok jame sak karepe areke. Kok ojo mempengaruhi Gilang dadi males sate. Kan enak kerja isu-isu, sore wis mule. Iya, Mak, mari kita budal kerja aku. Mak, jenenge rejeki, gak kira ki jolan. Santai, sing tenang ngono lho. Iya, rejeki gak mungkin ki jolan te, tapi lek gak digoleki, ya gak mungkin teko dhewe. Te, ana fungsine temenan iki. Lho ya apa sampean iku? Aku dikeki lulur rego larang, Mak, mbek Pak RW iki. Njaluk lek ngono te. Gawe apa sampean? Ya ge muka aku tate, cemel putih pisan. Ya nyo gawe dhewe. Teh, iki dibilasi oleh pirang menit? Rong dino, Mak. Loh, lah kok suwe teh? Ya enggak, Mak. Engko lek wis garing sampean bilas. Enak ya teh, adem nang rai. Wadem. Kon gak ngepisan ya, Lang? Enggak, aku suwon kate budal kerja. Teh, mau aku mari kita dadi ayu teh. Ya pasti, Mak. Hati-hati kon kepencet nang aku. Sampeyan iku opo ae, Mak? Sampeyan iku wis tuwek. Ayu-ayu kate nang ndi? Ya opo arek iki, Rek? Kan sapa ngerti lah oleh bapak anyar maneh awakmu. Kan enak ana sing belanjani aku yo, Te, yo. Kak, gak setuju aku. Sampeyan iku wis tuwek, Mak. Aja duwe pikiran rapi-rapi tok. Wis kono lho, kon ndang budal kerja, mata luluran ndek kene. Age kok, Lang? Wis kono, Lang, ndang budal lo, Lang. Ndang budal, Lang. Yo. Tak budal sih aku, Pak. Yo, Lang, budal lo. Tak dungak nol, rezeki akeh, orderannya rame. Mak, saman kok gak ada wajah tok sih, Mak? Lah apa sih, Teh? Lah lek belang, Mak. Ya enggak, Teh, wong sing jero ya ketutup. Rai itu ae sing penting putih. Kamu beneran, Ayang, mau berangkat kursus? Ya beneran, Tayang, wong aku wis daftar. Apa kamu sudah yakin? Sudah mantap? Yakin mantap? Uang 3.500.000 itu gak dikit, Yang. Apalagi kamu sampai bela-belain jual perhiasan. Duh! Mau menang apa sih? Apa sih di omah ini aku gak ada yang percaya nang aku modele? Ngeremeno ae. Gak ada yang ngeremeno konsus. Mas ya Mbak Lela ya setuju ambil apa sih diomong no Barok. Bukannya Mbak Lela lagi kate ngatur kon. Barok ambil Mbak Lela lagi wis apal sus. Watak karaktermu ya apa? Engko awale tok ae terlalu antusias, gembar-gembor. Ujung-ujungnya apa? Ngeletek gak ditekuni. Apa gak kok pikir pindo kate kursus IELTS iku? Mbak Lel, iki duit-duitku dewe. Usaha-usaha aku dewe. Mbok sesekali ku dukungan. Ojo dikritik ae. Aku iku pengin dadi wanita karir, Mbak Lel. Sing duwe penghasilan dewe. Oh, ngono. Ya wis, lek keputusanmu wis mateng. Lek awakmu wis merasa iku duit-duitmu dewe, usaha-usahamu dewe, niat-niatmu dewe, ya gak popo. Mbak Lel ndungakno apik mandal muga lancar sukses. Dek, rene Dek. Wes ayo ndang budal yang, wes diinteni nek Mekar Beauty iki. Iya yo, bismillah. Mbak berangkat, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampeyan iku aja terlalu ikut campur urusane Mbak Susi. Aku gak ikut campur, Mas. Aku iki apal watake Susi, sifate, karaktere iki apal, Mas. Mulai biyen koyo apa? Maksudku nuturi sing genah, wis mantep ta? Wis yakin ta? Engko ujung-ujunge seakan Barok dipaido diamuk. Aku iki ngeman. Ya lek gak kena diaman kuwi harus dijarno. Engko sampe dilamar suwe-suwe. Iya, Mas, sepurane mane-mane aku lek ngomong nang Susi tak batesi wis. Sampe tak tekono es degan ya? Enggak. Alah, wong senengane lho es degan, tak tukokno ya. Iya wis tukokno. Siji apa loro? Siji ae lah apa loro. Ya aja cemberut ngono ah, tak budal iki lho tuku es degan. Dik. Tak budal ya, tak tumbasno es degan. Lah Allah, Allah, tak ilang ya. Gat-gati uang eh, dia pak naik ke wajah eh. Luluran leh, Cik Putih di KRT ku lo. Ya ampun teh, dapuranmu teh. Kok mari kelomo lo teh kopi teh. Cik opo di KRT lulur gunung mah. Cik Putih jari RT. Wah, enggak mau. Katanya kok nama Fikran ku lo es degan. Lah sama kata nanti. Anu aku no perlu. Mak, tun, gosongon. Kudu gosong iki Mas Fikral.
iki perawatan, cek putih, cek glowing kaya bojo sampean. Aku gak kesenengan ya lu kon minggat-minggat kaya ngono. Masih otak alasannya kon kerja golek duit gaya nutupi utang. Wong utang iku kok gaya-gaya dewe sampe kebulet. Duit utang iku dihadepi lu, ojo malah melayu. Iya mas, aku salah. Anjen salah. Kon gak ngerti kondisiku ndek kene lu, ya apa dadi wong lanang. Gak ono harga dirine gara-gara ulahmu. Tapi sumpah mas, aku kerja, aku gak aneh-aneh kok. Masih ya kon aneh-aneh, aku gak kira roh lu. Kon dikeloni wong, aku gak bakalan roh. Ya Allah mas, aku gudu wong wedo sing koyo ngono mas. Hah? Kon lek kate minggat, minggat to menisan tapi ojo balik. Saiki karepmu apa? Sembarang lu. Kim, lu. Astagfirullah. Iya, pas. Iki lo mumpung ngono lu dek kene. Sampe ngapa mak rene mak? Ngomong ngondang. Aku yo kate nage Kim, sepurane Kim. Awakmu kan janjani dino iki kate nyicil 500. Krungu aku pengmu. Kon utang nang Ratna sapa sing bayar? Aku. Wis mas, gak usah sampean sing bayar, aku ae sing bayar. Alah, kaset. Mul bomat. Rai dikek yo pae sampean niku. Lulu Kim, lulu. Lulur buka. Iku lho mak, tas mulai kerja. Jare ini kerjanya sakulan bayarannya 20 juta. Mbok kerjanya total awak, ya gak aruh aku. Ya Allah mas Kim, aku kerja genah mas Kim, aku gak total awak. Ya Allah mak, aku kerja genah mak di kelapa sawit. Sakulannya 20 juta mak. Wih, sabar lu. Wih. Ojo nangis, gak mempan. Iki wis gak pisan pindho mak ton minggat-minggat ae. Kon wis gak seneng aku. Apa kon ndak pegat? Ngomongo. Wis Kim, wis. Jajal ambil kepala dingin. Sapa ngerti sih nyene lulu ki kerja, gawe nutup tanggungan-tanggungane. Mangkane yo, ojo seneng utang. Bagaimanapun kondisine bojomu, damping ngono. Kon nenggak, dek buriku utang sengit-sengit. Matane kon yen. Utangku kari piro mak nang Ratna mak tak lunasani saiki. Rong juta rong atus lu. Wes Kim, ojo diamu ae lulu iki. Ditakok ising genah. Lulu yo ngono, ojo dibaleni maneh. Hal-hal sing membuat bojomu iki ngamuk. Pisan kas kon minggat. Delon, bakal bertindak aku. Wes mak, tak budal kerja aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon iku yo ngono. Wis ro bojomu sipate koyo ngono malah minggat. Lah ya apa, Mak? Aku utang tak genutupi kebutuhan. Ro dhewe sampean blonjo tekan mas takmu yo piro gak sampe, Mak. Wis, ndak bayaran utangmu. Aku yo butuh lu. Tapi temenan sih, Lu. Kon kerja di kelapa sawit, bayaran ku akeh sih, Lu. Iya, Mak. Aku kerja di kelapa sawit, melok koncoku. Bayarane sak ulan 20 juta. Wih, 20 juta. Kapan-kapan ana lowongan di kepala sawit aku melok ya, Lu. Kelapa sawit kudu kepala sawit. Oh iya iku maksudnya. Melok ya, Lu, melok. Ora. Wan. Wawan. Wan. Iki lho rujak, Wan. Ayo kembulan. Koyoke gak ono, Lan. Mosok geno. Wan, Wawan. Kon gak butek sih, Wan. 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 Ngale, ojo rame ae. Oh, Wawan berarti gak ono yo. Ayo sebar, ayo. Ayo sebar mulai bar. Loh, ya ojo lan, disenani mamaku aku lah sampe mangan rujak di oma. Lah terus dipangan di endi? Di kene ae wis. Salah wis mulai sekolah, gak mangan di oma, tambah mangan rujak. Disenani aku. Wenak iki lan pedes iki. Senengane Wawan iki bar. Man mbek tangane yo gak usah sendok. Iya wis. Mantap yo bar. Iku lho lan kilo kowe panganan. Oke. Bar. Mang do, kok iso ngulek lho. Iso megal-megal yo bokonge. Ngulek mek megal-megal yen. Salah mang ngomongi lombok loro, iso dikai lombok limo, rada budek wonge. Ambu kok kau kecut selan? Kudu aku sing kecut. Iku lo, ambu ni sempat di PP, ambu ni kecut. Hei, kon kau rame ya?
disiram sih bule. Aku iki lo mangan. Mulih kan? Rame ae karo wong loro untu. Wis lan ojo nangis lan. Mulih ae. Ayo diringkesi iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok klambimu teles kabar rusuh? Kudanan apa ya apa kan, Bar? Disiram banyu ambe bule rosa Mama Lela. Pas Pak Amrujak di samping omae, telona teles kabar rusuh. Disiram rosa kan, Bar? Iya, Bar. Disiram rosa? Iya, Ma. Lah apa kok disiram? Pas mangan rujak di sebelah omae, gak ero, Ma. Disiram ya apa, Lan? Ya moro-moro disiram banyu sak kaleng ngono iku Mama Lela. Lan, kon iku ya apa sih kok ngomong mamaku? Ya aku kan ngomong jujur. Delok diparani iku bulek rosa. Sarosa. Sarosa bukan salah nangis, Sar. Sarosa. Sar. Apa? Gatimu aku. Ya gatimu aku wong tuane. Kapokmu kapan kon yo? Huh? Kapokmu kapan kon? Kurang ajar kon. Anakku mangan mbok siram biadab kon. Kon kewan, kon gak duwe utek, huh? Kon yo. Ayo kon. Huh? Kapokmu kapan kon? Dadi wong kon celek atine kon. Selama iki aku ngempet yo. Kon gelek-gelek gara-gara selama iki aku ngempet. Aku gak wedi ambek kon. Iki wayahmu jenenge sak. Masane lapos e mau wis. Saiki wayahmu sak. Musuhmu aku iki lho. Ayo! Ayo! Ya cepet wae. Tenan tenan. Ono apa? Wis wasit. Mau wis. Wis mau. Aku gak mau. Aku gak mundur. Wis Mbak Lel, sampean muleh Mbak Lel. Ayo wis Mas. Ayo apa? Aku apa? Kon aku. Ayo. Ayo ayo ayo. Ayo. Ojo-ojo aku anjon. Anjing kon. Ayo, hei, terima aku nak. Samin mangan disiram, tak terima aku. Wis ma, tuan yo, tuan tuan gak mandek tu kau kene yo, gak mandek. Eh mana rek, pas seru-seruwe buyar. Mak mak, iki lo lopes, samin arep pa. Oh endi kon lopes, kok role aku seneng lopes. Iku mang lo, dikai penumpang. Alhamdulillah berkare, wis samin mak mak. Iya ta, wong mak senengane. Arep Lang, iki lo tak dolang. Lang, ono kabar gembira. Utange Lulu nang Ratna lunas. Lho, sing bayar Mas Taki, Mama. Duduk ya Lulu ta, kan Lulu wis muleh. Lu ala. Oleh piro dina iki? Oleh 30.000, Mak. Kok oleh titik Lang, wong wingi oleh 100 lebih. Ndik mlimbing iku lo Mak grimis tok. Alasan kon saking ae males. Samain ku ngono mak, le aku oleh titik samain paido, le aku oleh akeh di sanjung-sanjung. Ah, duit Ratna nang di mak? Iki tak gowo. Tak siling ni mak? Kon, wong duit tas balik tambah kata di siling. Gak, wong aku malah kata jual tolong kon ngirim nona Ratna. Apa onda kok tambah nangis? Kumat tahun tu ne? Ayo pindah oma mas, dikini lingkungannya gak sehat. Gak sehat ya apa sih ndak? Ake kecoa eta, ake tekos eta, apa oma yang kurang bersih? Ora, wong-wongnya sih gak sehat mas. Apa omong-ongan ndak? Aku mari diajar Lela mas. Lah apa Lela ngajar sampai anda? Perkara anake lo tak kon mulai rame mas, tak siram banyu titik. Lah kok aku dikipat-kipat no, aku diantem, aku dikepuk mas. Kan ajar Lela iki yo, gak iso dijarno kok. Lel, ojo sok jagoan kon yo. Lapo bojoku mbok ajar? Ya takono bojomu. Lapo kok iso sampe tak ajar? Kon aja metu wae yo Lel, sampe ono apa-apa ambe bojoku, kon sing tanggung jawab, kon sing tak ajar. Lek kon kate ngajar bojoku, kon dhewe sing tak ajar. Masalah wong wedok gak sampe melo. Apa, Dik? Tak genano yo, jujur iki. Aku mbok temokno bojomu lho wani. Bojone iki, Mas. Nyiram abor ambek bulan pas mangan dek sampinge omamu lho yo. Abor ambek bulan kudu mangan dek ngarepe omamu. Tapi dek sampinge omamu kepantesena arek mulai sekolah arek mangan disiram sampe teles kabeh rusuh kabeh kena bumbu rujak. Sopo sing gak trimo wong tuane? Yo tapi gak usah ngajar bojoku, Lel. Anakmu gak diajar, anakmu rame disiram. Goblok,
iku menungso kudu kewan kok disiram. Kok gelem mangan tak siram. Lah kok kon semutro-mutro. Eh gelot ae kral. Ayo. Loh. Hop. On opo kate gelot-gelotan? Her. Bojoku lara tangane. Gak sepadan lek tukare nang ndekan. Loh gak apa-apa, Dek. Wanita aku mung sareku. Wes pok orek mule rek sak tangga tukaran. Ayo. Ayo kral, gak kontos sing tatuan. Ditenono kon suatu saat. Gae lek kon benang aku ya opo? Bro, wes ngerti boleh yo. Regano aku nek kene RT. Delon kalian yo, sampe bojoku ana loro, kon sing tak gelo loro. Boleh yo.